Ya. Tiga mulai payu. Lah. Serampate. Polulasane taman nih. Ya. Serampate. Mas Yudo kalian Mas Victor Adiwijaya. Nggih, pripun? Suwira petuk kowe gawanmu kok rena-rena. Alah niki wau kula liwate dinyang tamu ae. Mun dinyang tamu piye? Mas Yuda tumbasan pinten niku kucing anggora. Kok kucing anggora kuwi. Lah modele kados ngaten kok. Ora lek menemu nang endi? Loh, jenengan menika mbok wong menika giri lusi jalma tan kena kinira. Maksude piye? Ambak-ambak to Mas yo piyayine mung cendhek sak meter kotor. Ning niki nggadahi keluwian. Keluwian to bocah iki. Niki asline jaman rumiyin Rama kalih ibune menika kesiku kalian dewa. Dados kados ngeten niki. Lah niki mengke nek pun genep umur 17 tahun. Nggih. Cerita radarene. Pripun Rama? Kok sik ya. Kowe kok iso muni
bapak ibune Kesiku karo Dewa ki nalare piye? Lho, panjenengan lak mboten sumerep. Ora ngerti cerita Niki asline riwayate. menika putranipun Traing Kesuma Rembesing Madu Tedaing Andana Warih Nijling darah Amara biru Tapa darah biru pake bakul wenter niki. Lho. Kok iso pae bakul darah biru? Tegese Traing wong aluhur, mboten Traing wong pidak pejaraan. Niki nalika rumiyin Rama ibunipun Sesrah Surakarta apa? Trah Surakarta hadiningrat sahandap sampean dalem ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun sapa kuwi? Paku Buwana Senopati Ngaloga Abdurrahman Sayyidin Panetep Panatagama Khalifatullah jumeneng kaping 11. Iki kaperna apa iki? Lah niki truwelunipun. Kaya sia-sia men to kaya. Boten tegesipun menika putranipun ingkang Kesiku dening Dewa. Lah mangke nek Trah turun nenek sing Kesiku. nggih, Trah turun nenek trah turun enten sing Kesiku. dadi kaya ngene iki. Dados kados mekaten. Iya. Lah niki mangke nek pun umur 17 tahun langkung 2 menit. Nyapa? Apa? Kok sanek pitulas. Badhe badar sejatine wujud. Wo. Malah dadi ganteng. Wo, dadi kaya critane Joko Kendil ta. Nggih, saestu mirip malah Tricadaya Kendel niku Ngeblate kula. kiblate niki. Ngeblate kula Joko. Blate kuwi. Nggih. Dadi iso gedhe dhuwur ngono. Gedhe dhuwur nek pun umur 17 tahun. 17 tahun. Lah sak menika nembe umur selangkung. Padake ari-ari apa piye kok selawe. Kowe iki jane nek muni iki piye ta? Nang nek umur 17 tahun badar sejatine wujud, malah dadi satriya pideksa pengawak Pabrata Lah monggo saiki umure? Mun 20. Lah terus piye iki? Wah, kita ayo pancet ngeten iki mawon iki. Ah klewat iki pisan. Mboten saged badar. Wis kadung kok kasep kok kadang. Wah. Kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya warga keluarga besar Bapak Muji. Warga besar Bapak Muji. Wonten ngetrep Heeh, ngetrep. luar biasa panjenenganipun Pak Muji menika anggenipun kagungan kersa disembadani. Oh iya nduk. Ngrawuhke dalang kondang Jawa Timur saka Tulungagung Kisun Gondrong saha para penderek pesinden waranggana lan para niyaga jangkep. Wah pasugatane saestu. Awake. Nah, kondang karo kula Kengrat. Mas Yuda Prastya Kusuma Negara kalian niki blekok moncrot. Oh, buka moncrot. Yuda Kusuma Negara. Nggih. Iya. Pak Muji luar Pasangan biasa. niku tak ganti ya to. Kula mboten golek pasangan kok niki pesenane Pak Muji niki. Wo ngono to. Bar niki bar wayangan kula tinggal mriki kok. Wo ngono. Nggih bar wayangan niki kula kan ten mriki ditinggal. Dadake patung ngarepan. Patung selamat datang. Niki nuwun sewu. Wah Pak Muji kok ya pinter milih dagelan. Niki wau pesenan Pak Muji kon golekno dagelan sing rupane kaya cok bakal menika. Nggih wonge nggih niki-niki. Oh. Tetapi hebat luar biasa salut untuk Pak Cara Muji. keluwihane eneng le. Mboten gadah keluwihan blas wong dhuwure mung sakmene kok keluwihan Pak Muji. Ora. Mboten enten luwihe. Maksudnya kemampuan neng pikirane lho. Lha lah nek panjenengan lan kula cara nggon Punya keluwihan intelektual. intelektual Bocah gadah. iki ya sekolah. Bocah niki sekolah entek pirang-pirang kolah kok. Lho. Sapane ngono kuwi ngenyek ngece ngono kuwi. Lho, tegese rempayak ya rempayak ning aja diremet-remet. Oh, Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Lah. Nek kowe duwe kemampuan tunjukkan kemampuanmu. Ngono lho. Bocah kok iso rupane kaya kendi. Kok padha ya? Kae lho didangu karo Rama kok lho. Nggih. Pripun mo? Sik tak kono Gesi Mojokerto. Kowe Mojokerto. apa? Mojokerto sampean mudeng ora? Loh, pripun teh mau kalih panjenengan menika? Lah kula menika nek kalih panjenengan kan ya termasuk selevel ta. Sak level bener. Napa melih wonten menika sewanteng dalemipun Bapak Muji ngetrep Mojokerto. Iya. Kaleres kaos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten dalu kiblat 4 5 pancer. Kaleres punika Minggu Kliwon. Wah. Minggu 5 Kliwon 8 ateges 5 karo 8 menika 13 cocok kagem jejodohan. Wah. Jaga omongane Dinane ngono ya. Iya no. Minggu Kliwon Minggu 5 Kliwon 8 13 nek cara itung pitungan Jawa nggih ta. Sri Lungguh Gedhong Loro Pati, Sri Lungguh Gedhong Loro Pati, Sri Lungguh Gedhong Tiba Gedhong
gedhong. Gak paham blekok moncrat iki. Omongane kok dukun kaya sobok. Niki ngilmu lho, nggih paham. Apa? Wong iki nek tiba gedhong nuwun sewu. Nyampar nyandung ngiwa nengen mesti tiba rejeki sing barokah. Mun pas trep cok gali gacok sir padha irenge tir padha senenge sosok wadahe dicocok rasane ngati antarane Mas Yudhistira kalian Mbak Mayang. Pun pas niki Pak Sun. Lah nek kowe apa iso kowe kok walah-walah ae duwe usul apa kowe? Kaya ngono ae lho. Kok mbok pamerne nggo apa? Lah kowe duwe usul, duwe pendapat, duwe penemu. Loh, ya nek aku nuwun sewu Mas, mungkin tua-tua sampean yo ilmune akeh sampean ning aku ndek penemu dhewe. Weh edan tenan nak bulan. Boneka baterai 4 ki lho rumangsaku kok. Keboneka baterai iki lho. Kowe kudu iso Piye penemumu piye? Penemumu piye? Kowe iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Coba jajal terangne, jajal ngilmu Mojokerto, Rama lak ngendikan Mojokerto. Oh, jlentrehne Mojokerto. Kene Kersane. Persuku kata apa? Persuku kata Mojokerto MOJOKERTA. Kok wakeh men kalau bari jam piro? Mbok mo terus jo ngono ae. Alah, kuwi ora cerdas, wis cerdas ki sitok-sitok. Ya wis manut kowe aku. M. Masyarakate padha sayuk rukun saeka kabeh. Weh, dantenan wong. Duwe ya. Pinter ra umum. M. Objek pariwisata kene akeh banget, carane petilasan ya akeh, candi-candi ki ya akeh. Weh. Mojokerto. Ya ngerti. J. Zaman Mojopahit pusat pemerintahannya ana kene. Wo nggih, wis jaman bocah iki berarti. Majapahit sing ratu kondange Hayam Wuruk to. Nek gak salah anake Hayam Malas itu. Hayam Bekisar ya to. Kok tuwapuk lho Mas kok ya. Terus. Onde-onde makanan khas kene. Oh iya. Sampeyan ngerti ra carane enak onde-onde sing enak karo ora? Lah carane ngetes Sampeyan milih onde-onde sing wijine ganjil kuwi enak. carane mangan onde-onde sing enak karo ora nitenine piye Mas? Wijene kae. Wijene ganjil kuwi enak. Oh dadi saurunge mangan onde-onde dadak ngitungi wijen ya. Nek ganjil enak, ora percaya hitungnya dhewe ra ngati. Mbok rasa dihitunge langsung dublakne cangkemmu. Kok wong ya kakean ngono kuwi. Terus kabudayan sami ngrembaka nang kene ya enek bantengan, enek ludruk, enek wayang kulit. Hebat. Terus Ojo endah yen sinawang katon tetrem ayom. Masyarakat ini guyub rukun tertata, ora do tukar padu. Betul. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akur. Ora duweni sifat serai dengki jail metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Oh ya ora mencret. Maksudnya rukun. Terus bacutane. To. Terus R ngopo? Ora iso tak tuwapuk cangkemmu. Ayo R. Ramah tamah masyarakate. Sayuk rukun lho natane lho. Kali-kali kan tembok pokoknya nek penonton lho. Oh alah yo. Mbok temboke dijebol ngono nyapa to kok. Ngawur rek. Kowe ora perkara temboke sing larang. Asline sing larang iki blimbing wuluhe. Pak Muji lho. Aja kentok. T. Tentrem ayem masyarakate. Terus aja lali nyuwun marang Gusti ya ta paringono sehat bagas waras rezekine kathah mlimpah kaya dalu menika wonten daleme Pak Muji. Apa tegese muji? Mang nanda wis mosok kuwi ya nek. Ya kuwi cara kowe muji. Kok ngengkel kok dagelan iki ya yo ben golek duit to Mas. Muji muga-muga Bapak Muji paringono sehat bagas waras. Ji nangkunga muga-muga apa sing dadi sediane contone dalu menika kelakon mantenke putra wayahe. Wah hebat. Ternyata ya jalma limpat seprapat tamat bantok bolu isi ndut. Itu madu. Madune ceblok ning dundutan. Oh dundutan. Duweni gagasan utawi pemikiran ingkang ya duwe bocah iki kok isi jurusan pedalangan. Lho niki ya sondalang.
Lah wong niku kan napa-napa kaya Kediri dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek sampean ngendika wong potongane kaya ngene iso ndalang ki sing percaya ya sapa to Pak Su? Aku dibuktekne. Kok dibuktekke? Buktekne perlu bukti to. Perlu bukti wong mong pamirsa iki lah ya mosok kaya ngono tugel ngeprake piye kan ya ora ngerti to. Ora apa-apa kuwi perlu bukti apa Perlu mleh ki bukti. sowan ning gone Pak Muji dalam rangka netepi darmane wong tuwa, netepi darmaning sepuh. Bener. Darmane wong tuwa wonten 3 Pak Sun. Apa, Kak? Siji paring asma sing becik kangge putrane, Nggih. nomor loro paring ilmu utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Iya. Sah anggenipun dados piyayi sepuh netepi darmane wong tuwa, rama ingkang sembodo ngukir jiwa ragane, ibu pinangka papane Yoga Brata Nawa Candra sedasa ari. Milanipun dipat keluarga kula Pak. Omongane wong tuwek. Kula Pak Sun pripun. Kulino dukun to Mas Ketok. Niki napa melih? Coba disambung ya. Nggih, nggih. Cintaku asa Sekonyong-konyong koder Paribatan durung temek wani panjer. Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan wani manjer. Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak aku dandan pipit rambutku lengate pomit malah kowe lunga plencik ora pamit pit bir temu lawak rusak coba terus sing tak pikir jebule kaya ngono sang jambu gogrok dipangan uler. Cintaku sekonyong-konyong koder ler keket aklobak-lobek walah jambak bayi jebul aku kena pelet. Mantap. Diaturke Luar biasa sindene Pak Sun. Menika siang Pantoro Ratri. Awakmu kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodaya rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datar nempak Netinandra Pasuryani kurang candra luwih warna prasasat widodari ngejawantah jejer karo kowe ibarate kaya kumoratih nyangking komodo. Koyo Kamajaya Kamajaya potongane kaya ngene njajal kowe. apa? Lho, piye ta jarene Pak Sun mang kowe iso nembang? Ndi to raine? Iki lho. Raine iki ngisor ki ya rai tapi railo. Rayo. Railo. Oke. Dadi lek ngesor railo. Loh, gini ya Mas. Ora aku jan wong kok ayune kaya ngene to. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah nek aku kan ya enak to. Piye? Wong ayu garwanipun Kakang Murad yagi caketa marang pun Kakang Yayi. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba mung sliramu ning jagat ra ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kah tresnaku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan iki lho inget sik iki tenan jare lho. Iki iso karo ngene. Aku tresno banget. Iki tenan jare lho. Karo ngene. Kowe apa iso kowe? Ngene. Apa iso? Alah aku yo suwen. Tak piye? Dek yo kawin ngene. Ada. Lah repot. Lah suwen Wis gak enek senine blas iki. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Nggih to Pak Sun? Contone. Langsungan. Contone. Kaya Masa aku iso cah iki ya. lho napa Aku saged? ya pengen dicondro kok ngono mang lho Mas. Condro. Jawil ngene. Nganggo Iso dijawil. Jawil. Iya. Ayo. Lah ra gitu. Aku lah ngono kuwi. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Lho, enak ta? Iki tenan. Aduh ikine lho. Lah ra geduk. Tak ngene goblok ora umum. Ah jujur ngono.
Aduhku. So diremet ngono. Lah piye maksudku ben pas ngono lho. Arek sih. Coba ya diatur ya. Diaturke. Nggih. Diaturke. Wong ayu. Oh iso lho. Swinten Mas. Walik. Lah kirik sitok iki ya iso. Nyilih tangane. Halus e. Wah, jana. Jana. Sampean apa wani ngene? Lah nyapa ra wane? Aku lho ngene iki ning omah duwe papat. Padakne. Gua apa papat? Ayo, San. Wong ayu. Lah biasa. Tresna mungkin narya tampa. Kuwiane oke bocah iki. Susah jroning atiku. Apa iso kowe ngene wong sikil mundhek? Iso? Apa iso? Iso ngene ngece. Jajal dak piye kowe? Lungguhmu lho piye? Lugu kan lugu. Lah ki sikil apa pipa iki? Paralon. Tangane kaya wortel. Oh ya sia-sia. Ayo ndang kok. Apa? Wingkel kaya aku mangku. Susah ning bang Kersane pas ndase mawon sing dilengake. kursi ngomye. Ayo to. Susah ning batenku. Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku Apa ya tenan Bang? Coba buktek. Iya, daket apa kok? Ya. Kaya nyolong petek. Wah, kae pinggir kae. Sinten-sinten, Mbak? Mbak Rama-rama. Ellen. Oh, Mbak Ellen. Ellen Widaswara. Wedan. Hmm. Ellen Widaswara ya. Eh, 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep ya itu. oh, Bisa kaya. bocah iki apik lho. Nggih, sae. Sawang bokong-bokongane ngeten iki mesti apik tenan. Apik apane maksude ngono muni kok. Solahe ngeten iki lho sing diarani wanita pengawak sarentek pengawak dara kan nggih ngeten iki to Pak Sun. Wong ini pengawak doro to? Nggih sarentek pengawak dara nggih model-model ngeten iki. Wong Loh, lanang kok Reto, rabi. kowe bobot to, Nduk? Mboten mau. Gini Umpamanya ki yo- namung melentis ngeten iki. Ngoyentenge gedhi ngono kuwi. Pancen centingane niku ora dijokne pripun ngeten lho. Dadi wong lanang nyawangi ben ketok. Ngoten. Iki guru, Mas. Oh, guru nggih. Guru SMP. Oh, ngajar napa, Mbak? Pun benten to Mas sampenan. Pun benten. Lah Iya. Dewi ki SD sakniki SMP. Ya sik barang lah. Oke. Oh, anu panjenengan Mbak Ellen nggih. Nggih, Saking pundi panjenengan? saking mriki. Dalemipun? Dalamipun Tulungagung, Mas. Oh, Tulungagung. Nggih. Wah, Rama iki pancen ya nek golek sinden wis pokoke ora nyacat lah pokoke. Maido mesti plonga-plongo. Kidung Manggala padha liyane. Nggih. Spesialise napa to mong Lah menika? manut kok japo kena kuwi. Lho, badhe ngaturaken tetembangan Tembang menapa slendro kagem ya? Bapak, Ibu, para tamu. Lek slendro apa, Nduk? Slendro, cara slendro. Podang kuning. Nggih, saged. Ah, podang kuning ya. Nggih. Dadi karo Mayuda engko iso fungsi. Oh, nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Saestu. Tintingane kaya ngapa? Podang Tintingane. kuning. None nenonone nenono nononone nenone. Lho, kok niku Ngawur mo iki. niku sing ban nadyan wujud mung peksi. Ngertos peksi? Ngertos. Peksi niku manuk. Nggih. Nek ngene mon niku paling tidak peksi garuda. Kula peksi gagak. Lah niki peksi emprit. Pak cilik men to, Mas. Ayo iso gede. Ayo. Reta. Terus bacote? Meno
Kok sing Mriki huning. lho Mas, mriki lho nggih. Ya ora iso to Mbak pandangan lurus ke depan no. Enek ngene ya kesel aku. Oh nggih. Heeh, oh, pas vitamin delon. Ayo pokoknya terus. gawe talining bronto pomo kowe kelakon dadi bojoku bakal tak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa prameswari. Mila to Kang. Apa Mas. pamundhutmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan pilihan kabeh kae ning toko waton ora punjul saka 5.000. Yo. Ayo genti kowe. Halus manis merah. Lagu jenge aja kenceng-kenceng. Oh nggih, nyetrem aku Mas Ben. Ati. Aku ndak mau pangku Mas. Pangku. Pangku mau lho kaya mau kok. Kuwi gaya piye to Mas? Iki jenenge kursi pantai. Oh, pundi sikile, pundi? Lha iki. Enak ya mbul. Enak ya Payung bareng dinggo ngene lah kok pakune nyenil. Lah piye to? Medeni. Ya lumayan lah gawe keri-keri. Nggih. Lah enak to. Damel hiasan. Nggih keri-kerian. Wes suwe nggon kula Iso lho niken bojone kuwi ngene ya iso to. Loh. Wah, Ora apa-apa ki nek genep 17 tahun badar sejatine wujud. domong ya. Engko arek ngenteni 2 menit kok. 2 menit. Aku oleh niken nggih barokah. Niken oleh aku ya musibah. Kok gayane piye to? Kowe yo tekan didi to kan. Wah, jan iso tekan didi. Lah aku yo manut kok klemprone kenek, mbok anu kenek, samperke yo kenek. Nenorano Golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku Nyanding bisa dadi diunggahne Mas tombo tampane kendang tak tung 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 ngek ngek. Oke. Tombo Ayo cakil kowe saka kono. Cakil saka kene lho. Oh, cakil. Tatung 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 ayo ayo. Kowe dadi janakane. Nah, ha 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 lah cakil tangane ndek. saka prol iki. Saged saged. Aku ane aku. Ya iso lho. Nyapa Jan, iki? sampean lho tanjake ngene lho Jan. Janaka ngene lho, Pak. Bambange ora ero. Lho.
Nanti Bambange ngene. Lah, Oh, Bambang. Bambangan ki cara Solo ki. Madhep ning ngarep. Bambange ngene. Ngene iki Bambangan Apa saya ngene. dijajal? Warok Ponorogo, Ponorokan sik. Ponorokan apa saged? Ponorokan jajal. Sumpene apalne Ora, Rek. Janaka ngene. Bacokno lagune sik engko Ponorogo. Ponorogo bar niki. Oke, Iya. oke. Monggo sampe di tengah. Jolali lu ya Janaka ngene. Nek werku dorong ngene. Niki Ah. dia di sini dia. Dia Ngono lho iki kowe. sing di dia. Kowe. Dia, Oh, lah niki. iya. Dia. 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 Gak niki buka celok mau. Iya. Iso to ya. Buka. Esuk awan bengi. Lho, Loh, ra nganggo bengi. Niki wonten ingkang nyuwun lagu. nggih. Napa, Pak? Judule Sikep. Oh, lho. Sikep. Request lagu Sikep saking kula Rio Guritno saking Mojokerto. Kula niki sih graya-graya ngladosi biyayi Mojokerto ki karmane sing pripun ngoten. Iya ta Mas Ito? Nggih. Ya. Nggih. Sikep iki nek sing iso berapa, Pak? Masa Coba ora nang iso. Mbak Niken ben jemeneng. Oke. Ayo diawali saka Ponorogan. Mbak Kowe tak Niken dior Niken. ora nolak. Iya lho. Wah. Sarwa saged tok. Wah. Yo, Ponorogan kaya piye ya. Coba ben Niken dhisik. Yo. Oke. Olahragane kaya ngopo? Entek Oke, itu oke, tak oke. dedet-dedet yo. Apa salah? Tenaga Niken. Ha, he. Di wong lanang diles Niken iki ya. Lan pokoke. What? Apa ora kowe? Wah. Ayo le. Ayo, ganti iki. Oke, oh ya. Ganti coro iki. Asik. Arek sarap tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi le. Hat. Oh, ijen. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu?
saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Apa tangannya ibu-ibu? Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tok aku ya bisa. Koprole Jungkir. iki. Koprole, Koprole. male. Ya. Sikile ning dhuwur sirah Yo. bisa. Bang, Iki lho tenan iki. Wah, ya, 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 ya. Ya kalah. sudah Mas, hop, stop, hop. Wes le, sampun. Pen. Mas, pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arep badar sejatine wujud lho arep malih ganteng kita ya. Kita arep malih ganteng iki kita ya. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil. Gonge. Gong. Nah, Amit pasang palimanta besi dapat nailo dina dumawaing tawang-tawang mungkin di pamandang tolak sari pemasi kebetulan soko. mayang koro. Iki keteke. Iya, kita ini. Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum, salam. Tepok besok liak-liak kali hasem lemah abang nyimpang lemah putih ngikrit. Yung. Kok mirip kayak sini ngujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Lele. Lah. Tahu jaran jago. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan nih. Oh, cek. Cek. Saya ukele sih. Cek ukel mbae njaluk ukel ya. Ya. Apa? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh, ngopi. Mimi. Assalamualaikum, salam tebak besok liak-liak kali asem lemah bandar. Oh, mamam. Keplat papan ipo pancer bener dan senan keliwan pan paing lagi wae dua kan senan kloso paing pon al pamat di barat bener kan. Kan. Kok. Dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Bae hilang, langsung hilang. Kok kapan kok cecil urut kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, bae langsung hilang kan? Oke. Nah. Tibake bathuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oi,
Niken jen kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo aneh heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Heeh. Kembang kalih dupa. Menyan. Wes sampe kok jejeli roti mang. Roti. Akhirnya mbake terus gumoh. Mbak gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enek aku lho. Lah. Dia uga. Lo ngono mik. Ya. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Mengko wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono? Kok nyapa nih wi? Oh, Jewer. siapa nih? Sapa nono. Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kena. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih, Sik? Langkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih, Sik? Pak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup. Nah, Nah, ngono, wong kudu Ganti pangan. gawe kisruh senengane. sinden disirati uta-utane niken ya dhuwur men.